joget untuk semuanya. Ganteng-gantengnya ke nomor Rejo, bro. Carine kasus ngene ning ra ono nyatane. Reformis palsu. Senajan cacat netramu, nanging ngerti batinmu, ngendi kucing ngendi. LSM apa partai, Unas apa mung RW, sing penting tumindake. Rakyat sing wis lilo dadi korban dicekel kono kene mergo melane rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Iya saungamu akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Baik, Mbak Vina tetap di posisi.